Kediri bergoyang cowok wasik. Tirem tak sawang tambah manise ipo bunga yen aku nyanding slirane monggo Mas Mulis jelas nada pada semuanya esok awan neng omah wis ora krasan keluyuran golek mubeng-mubeng pijar anggon mung goleki ora krasa esok awan nyanding slirane koplaknya Indonesia.
spesial kagem Pak Kikuwarso 71 ugi tan kantun kagem Mas Grandong Ciputat bergoyang juga spesial kagem Putih Cokenya Indonesia. Ayo Pak Dim, mriki Pak Dim. Tak gendong kemana-mana. Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku monggo cayu Pak Bandoyo asik Pak Dekasto Mas Supri wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah ning ati nadyan sakedepe netra ati gelo muga antuk tampa Gemolong Sragen niki to membermu ya Mas. iki ya Solo Raya mantap Mantap Pak Dim. masukin Dik nanu Sragen bergoyang Mas Supri. Ayo Pak Supri. Pak Supri. Oh Mas, oke baik. Ayo Pak Supri. Pak Supri. Ayo. Jan yen ra kerja ora jajan. Ayo Mas Supri. Wes pirang taun lawase ana kene konten dislirane ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Mas Supri. anak kambing saya wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah ning ati nadyan sakedepe netra ati gelo muga antuk tampa penak to Mas Supri oje bablas ke ninggal katresnan Dik Andi
Mas Supri. pokoknya. Yo. Nganti kekawan Jos. Ana di mana anak kambing saya. Spesial kagem Mas Supri. Sak jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa masuk cayu
Sembah nuwun Mas Supri. Pak Depur, Pak Kasto. Iki kanca dhewe kabeh kuwi. Oh
kadung tresno dek iki. Kadung tresno spesial kagem Mas Reza Widodo. Kegojekan karo aku. Juga spesial buat Mas Aditya Arisa Putra Pelindo 3 Semarang Tanjung Mas kan kantor medhi cokeknya Indonesia Boro Cokek Bukel Mania di seluruh Indonesia. Alamat wis katon bejane yen bom rongka ton mancorong aduh wiratane sinawangtan ambosene Yen pesenot wimbo patut nyoto jati kobrak ati eman lastari yo lan liro bisa saremo nadyan bebasane kalingan gong sak lembar nimas kaya wis kocakan rasa sengsem ning atiku. Bayaran pokoknya. Pacane seru asli coba tentu tansah kumpul kamas was lumayan amung kamas paradise. Bolo cokeknya Indonesia. Mister Demang. Neneng Cipa. Ayo Neng. Selamat wis katon besane yen bom brongkaton mantorong aduh wiratane sinawangtan ambosene buta-buta galak. Yen pesenot wimbo patut nyoto jati kobrak Kancil ganteng aduh lastari yo tan lilo bisa sarikmo nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar nimas kaya wis koncakan rasa sengsem ning atiku. Mbah Demange ngono kuwi angger karo penyanyi ngebut terus kok. Kandhane Ranggo hitungan kok terusan kok. Loh kan? bacaane sarwasri jroba
spesial buat Mas Aditya Arisa Putra Spesial Mas Adi. Pelindo 3 Semarang Tanjung Mas. Wus katon bejane yen bob brongkah ton mancoro aduh wiragane sinawangan ambo sedih. Matur nuwun ya Mas Adit, dadak kirim duit barang. Mudah-mudahan sehat selalu, panjang umur, tambah sukses. Amin.
ngapunten, Pak. Nggih, setunggal malih. Jelas nada untuk Anda semuanya. Ayo pasukan Monggo Pak Dipur. Tak kial tak kendil. Si. Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Wong ayu enggal bali kanggo nambah ningangane ati nadyan saged keping netra ati gelo muga antuk tampa. Monggo Pak Dipur. Ya Allah, THR, terima kasih banyak Mas Medi. Ya. Sapopo. Heeh. Apa? GL. Nganti kagawa ing mimpi gawang-gawang sliramu wis teko srengeng ati gelo tagaleni Mrs. Lisa. Pak Dipur. Bola copetnya Indonesia, Oke lemania. Wes pirang taun lawase ana kene konten slirane biasa dik ayune ya Allah antu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Gelem moga antuk tapa. Mas Hengki kalajengaken GWL menika spesial kagem medine cokek sijine mie nganti
Ayo Mas Demang, Mas Reza Widodo. Wong ayu sing tak Ayo Mas Demang, Mas Reza. mung sliramu Nantian sepi sandatamu. Demang Grup. Oh, THR Mas Demang. Oh ya Allah, cek ini ya Mas ya. Mang. Terima gaji banyak ya Allah Mas Demang. Terima kasih banyak. Mas Reza Widodo sabar ya habis ini ya Mas Reza ya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang pegel-pegel nulinu cara matik letih lesu, moga Mas Demang pos solusinya. Oh, iki toh solusinya. Kowe kaya bakal obat lho, Bu. Bocah kok. Ning ngopo sliramu tega ninggalku kaya tanpa dosa Andi Floro.
ngomong loh Mas Reja sing ngomong Mas Medi niki pokoke. Aku ora ngomong apa-apa Mas Reja. Ragil sabar, sabar. Lah iya aku ora ngomong apa-apa to, Mas. Sak pupuh rak. Sabar. Siapa? Loh, Apa? kasih Medi. Medi Telingsingan Cok. sak pupuh. Oh, Ya Allah, terima kasih banyak Mas Reja Widodo. Sapupu telingsingan. Ya. Juragane bakso kutuk marane sunduk kok. Ning apa sliramu teko ninggalku kaya tanpa dosa hatiku tegustiku menyuwun ngapura Polo Centeng Indonesia Bokil mania Aja padha susukan yo uduke mateni. Ate parane kaya kaya demang jarene kok wis mangkat lunga Ana kambe saya. ati anteni kaya kaya jarene kok wis mangkat ono Mas Bukel Esek-esek. meh bawah bola coket warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung semene wae Dan campur sari kok apik yo ngene iki Apik to Mas, Ayo. tak luwi apik maneh nek sur ngono lho Mas. Sing mari apik kene bro cokek iki kok Oh, oh iya. Lah iya. Ya, Sing surne. sing marai apik iki Mbah Kidang. Lah ndi Pak Kidang mau. Engko pokoknya Mbak Kidang kudu diabsen. Ya toh? Heeh. Semu monggo. Kae. Terang sampun pepanggihan Esek. hari ini Lah asoy. nganti waktu perpisahan anane surga tresnani yo Sembah nuwun Mas Bogel. luar biasa Bang bolo Agil, cokeknya Indonesia Mas Egi, Mas Andi.